iki lho, bawa rapi lho iki. DPA 1000. Lamongan. DPA. DPA 1000 ya wong Lamongan. Tuku sak lari. Sing teko ya sak lari. Sayang sangune nggone duit kurang akeh. Heh? Ben sing rene tambah. Iya. Jelas lho. Wes adahi pon sak yu. Juara. Mas Pri. Piye yop, aku tuh kene. Ora brewok iki. Ha. Podhoe ta siji. Milen di powermu yop. Tunggu. MM. Sing di yop. Iki jane sing buat saya utang teno iki. Apa iki? Markas brewok lur. Ambe Pak. Lah iki apa? Mas brene nek ngono. Melo topik. Marjan. Kira tolong atas iki. Jalan. Piye yop, aku tuh kene. Tuh brewok iki. Wis lho, lho. Wenangmu. Ha. Ha. Padha wae salah siji. Mila endi ponmu yop? Nah, itu masuk. Masuk. Belum desin aku nolor. Kita aku kaya piro gitu kaya imolas. Saya buat susah mau orang gelas gelas sing mengalami nafsu. Gelas mati. Kapo. Kan kok sing empat. Lah sing asem ati kan asal gue nih. Kak ngowo itu mangga. 48. Oke ya. Masuk. Rom channel lah enak. Rom channel kurang berdua. Jalan kan wis pasang channel ya di kabeh akhir itu ya gak tinggi middle ke atas wis sambat. Gak Twitter sih. Jalan. Ori cici sih nak kono mah? Hah? Ori cici sih nak kono. Lokene di anak dai. Brewok tok DPA saya menikipi rob. DPA saya murah kok enggak? Kok kurang loh saya. Biasa murah. Bisa mah 1500 kan DPA 1000. Ya DPA 1000. Itu DPA 1000. Kasih mati kan. Kadil Mas Arut. 1000. Kita kok. Naik dia di telung. Enggak perlu jadi Twitter. Oh, itu gemet ya. Mas kalau bolong atas di Twitter. Kita itu lah bang sempat ya anak. Minta sup. Masak apa, Dik? Masak juga saya. Masak apa? Tonton apa? King-king. Betul dhuwur ora dimaafkan ngarep.
Maafkan ya, Mas Bre. Ya nak durang kan pindian rat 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 diandang aja. Iya ora apa-apa. Peh, normal lho kok. Peh, normal. Lah ya. Peh, durang normal. Peh, karo dene lho aku kena uwes kok. Mati. Mati loro. Ayo, Bro. Saya udah. Hah? Mati loro nang buri. Eh, Bro, wani Bro. Ya, wani Bro kowe lo. Piro? Piro, Mas Bro? Iku rek mati tak mati loro. Abe mati sipil ge. Mati loro ya separuh regane. Dik. Loro ah, ya. Paling tenan bakal aku. Iya antar mong. Iya opo. Iya tau soro. Iya, ketau gepel ngono lho, Bro. Tau soro. 100 Mas, Bro. Ora apa-apa, kan aku wak sing kotak, tak. Wis paro. Enak juga pete barang. Pete yang amblas. Yo ora to, Pak. Pak saya mesti arep ngapakne 1000 tak juta. Wong mek paling nek loro sini. 1 juta 300. Jajal kompae, Mas. Loro. Wis pengen gede. Iki sing. Tak Twitter. Markas Mas Bre, Bro. Sowan tek. Mall. Halo, Lur.